Cincing kanggo jurit. Yen mundhumono sapa wae bisa nyacat iki kuwi kabeh ana. Apa ya pancen nambe turah bisane mung gladrah. Tutu kuwi sing dianti. Ananging cancut tali wondo. Paling opo kang bisa katuran cincing jarit kanggo jurit. Negara butuh paraga kang wani, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ora lanang, ora wadon, kabeh padha bisa dadi tulodo. Wis 75 tahun kita mardika. Apa iya kudu rendet ing laku, semplah ilang semangat? Ora, ojo. Kita kabeh bisa bebarengan kanggo ngisi kamardikan Indonesia maju. Jaya sak naminyo. Wilujeng hari kamardikan kang kaping 75. Mugi Gusti tansah paring rahayu dumateng kita sami. Amin. Ditan 17 Agustus 2020.